Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontal kene apa reng? Njaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Gawe iki nyapa ngatur uripku. Bah rapi bah ora urusanku to. Sakno manukmu, nek urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Kek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Ya, aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabat wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta itu sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota. Oh ya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cik menengah iki. Iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari bapak pernahkah diperingati? Ya, bapak cik menengah iki, menengah. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa ya? Sapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Pertahanan. Mina jenenge wong wedok. Tuman Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ono. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanku. Iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Heeh. Per tahun minyak naik. Iki ya iya. Iki ya iya, ya tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, dibor gitu ya. Pi bangun mandi Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini lo, jogrok sama mami sini lo. Iya. Pi ada WA ini lo Pi. Tak buka boleh? Bukaan, Mah. Tak buka ya. Iya, kok sapa? Sari Pi. WA apa, Mah? Bentar toh. Loh, Pi ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben dubar ya. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Rusak kamu Pi. Luwih dosane tak bales padha sik ngkei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya, Mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan iki, Mas, Apa? sampai no eling ora sih lek mambengi ke malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males saya mak. Teko sampean. Ndelok aku klesak, klesik ngono ku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra teko.
Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya rak diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lo. Ngeluh aku mas. Gua timun. Teko sampean mas. Ya terus kan piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas Mbak tunggu lo ya. Iya. Love you mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Bisa bahasa Cina toh? Iso Bahasa Cina roti. kongguan Telek pitik. teletong Nek manuk angkrem. si otong. Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro Sri? Ya gak tentu sih Mbak, kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tau Mbak badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangen? Ih, jomene badang badek barang iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih Mbak? Lah guamu gak tau digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Mosok wis gak iso ngadeg. Kok jomene ngadeg to Sri, wong tak sebul ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebul. Ngono ku mbok dikudang. Tak sentil-sentil, tak tarik-tarik, ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep ngono. Wis coba sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to ndeng gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowo-owo gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae Mbak, kok repot. Kok kesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangat aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet. Lah piye lho, guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gede-gede ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Keterak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora yo remuk balungane. Pijet sidone. Ya ora. Kuwi rekoso lho, guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet. Namine sinten Mas? Mas Ono Bu. Mas Ono. J. Nama panjangi? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. ati mak teratap, Jantung deg-degan Bu. jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolokku rodok kembut-kembut. Sentolok rada kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih Mas. Nggih, Bu. Panjenengan iki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 10 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku Mas. Nggih. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake wi pokoknya. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Aku gelem dadi bojomu. Aku syarat Neng aku duwe bebono. apa bebanan? Bebanane sagu. Saku. Aku gawekno bayi cacahe 1000 jroning sewengi. Sambatan nih. Kuat apa ora? Sambatan. Oleh dibantu. Ya ora. Kok oleh dibantu. Kowe sagu apa ora? Saya yo lempoh ya, Wan. Sugrang. Apa? Bebono wis tak udarani. Kowe Udanani. udani. Masa Kowe gelem ora gelem dadi bojo. kok sik to Bandung? Jenenge aku urung percaya nek iki cacahe
andi sewu? Ya coba dihitung. Ya. Dihitung kono sebelah kono. Ana 300. Ana 300. Ini 250. Riwe. Ketek nih kak, ketek menek. Ya. Mudune apa nih disin? Sikile. Ah ya salah. Ketek menek mudune apa nih disin? Buntute. Untuk Dase. ra. Awake. Ayo ora. Uyuwe. Masa ana ujue lho? Nangar ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuwe ndingin. Ya ora keteke munggah terus mudun apa nih disit? Wis ngomong Orang ngerti? Tapi iya. Orang ngerti? Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Karep-karepe keteke. Arep mudun sikile disi jaman keteke Enek ondo ngemepe sarung. Sampai ini rondo apa bojone wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Obah sak obah panggah pas. Rasa kesuwen, suwi-suwi ora ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi biyen sampean pegatan iki gara-garane apa, Mbak? Bojoku mbiyen mati tak racun. Kok jaran ra sido? Ini Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon Ayo. ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe tole sing gedhe. Nah, Surabaya ki Ayo. kon Ayo iso apa ora kowe? kon Pi bangun mandi Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini lo, jogrok sama mami sini lo. Iya. Pi ada WA ini lo Pi. Tak buka boleh? Bukaan, Mah. Tak buka ya. Iya, kok sapa? Sari Pi. WA apa, Mah? Bentar toh. Loh, Pi ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben dumbar. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Rusa kamu Pi. Luwih dosane tak bales padha sik ngkei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya, Mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan iki Mas Woi, nyapo. ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapo ngatur uripku. Bah rapi bah ora urusanku to. Sakno manukmu, mak turu ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enak urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Kendilo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nongko. Nggih nangka. Kates loro nongko tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Nggih. Angger
angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa reng? Njaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Iki ya iya, ya Caca. Tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, Dibor gitu ya. Ya, aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabat wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta itu sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota. Oh ya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cek menengah iki. Iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari Ya. Bapak pernahkah diperingati? Ya, bapak cek menengah iki, menengah. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa iki? Siapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Pertahanan, Mina jenenge wong wedok. Cuman Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ono. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanmu? Pengalamanku. Iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Heeh. Per tahun minyak naik. Iki ya iya. Sampeyan kuwi sing sopan santun aku iki, Mbak Ayumu. Dadi kowe iki kudu sopan karo Mbak Ayumu, kudu ngajeni. Kowe kudune kowe wedi karo aku. Masa njaluk ngajeni ta? Kowe he? Njaluk ngajeni. Di ngajeni ya. Oh Yasin wal Qur'anil. Ora ngono kuwi. Biasane njaluk ngajeni. Kuwasa kawakmu kowe kudu ya Allah, aku kudu mbodeni ngono kowe ora ngono kuwi lho. Jaluk kan ngapane? Aku kudu mbodeni lah wong aku wis tuwa saka awakmu. Tak omongi ya nyok ora kaya ngono kuwi. Nek karo wong tuwek kudu ora iso ngono kuwi, kudu njunjung karo wong tuwek, kudu menghargai karo wong diregani. Kan junjung, Dik. Dijunjung ta? Aja ditutup. Hop. Wes. Lah kok malah mbok rogo itu kok ngendi-ngendi. Wes. Oh, wabat. Entuk apa, we? Ma, aku ki mbayangke umpama ora duwe duit blas kuwi kaya apa ya rasane. Wong ora duwe duit kuwi kan penak. Lah wong ora duwe duit kok penak iki piye to, Ma? Pengen apa-apa kari bayangke. Oh iya ya, Mak ya. Penak ya keri bayangke ora kangelan tuku ya. Beda nek karo wong sugih sing duwite akeh. Lah nek karo wong sugih bedane terus apa, Mak? Pengen apa-apa ya dadak tuku, bayar ngetoke duit. Oh iya, Mak ya. Palah repot ya, Mak ya. Dadak bayar, dadak ngetoke duit ya. Sing positif ngono lho mikirke. Ya nek kuwi ora gur positif, Mak. Nek kuwi konslet pikirane iki wis. Iya kuwi. Sampun siap badhe nikah? Sampun. Kalian sinten? Nur Cahyati. Sederek napa mboten? Mboten. Sudah lama kenalnya? Sudah Berapa tahun? 4 tahun lebih. Ten pundi kenal iki? HP. HP. Kok saged mlebet HP? Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Tak ingetin lur, golek bojo kuwi sing gelem berjuang bareng wae. Nek sampean golek sing wis mapan, golek nang kuburan. Mapan kabeh, mujur ngalor ya jem. Bojoku sing ayu dhewe. Ora bakal kowe tak tinggal. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kene apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen foya-foya lah. Mosok lurah korupsi. Iya, ge bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi.
Mak, Kenapa? nyekeli wong akeh dosane. Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Madam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Mbak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Nah, tinggal ngopi pemadam model opo ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iki tambah akeh sing kobong. Mak Nur. Takon maneh Mak Nur. Janda tua karo janda muda, kira-kira santene akeh ndi, Mak? Lapo Mak kok kaya bingung? Bangeten piye to, Mak? Iki ndak dikirane cikalan ngono to piye iki, ya? Mbok kira kambil kelopo ngono to piye? Janda sama tuh santene iki lho lapo, Ya mbo lho, Mak. Kan takon aku gak ngerti. Sampean kan pakare. Rondo iki ngono rondo menungso penguripan ya, iki dudu cikalan. So mbok peres metu santene dudu ya. Dudu berarti, Mak. Dudu ya. Dadak rondo tuwek rondo nompo walah. Ya entah koyo kena gandang digulung ya. Saman kok pinter bahasa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo mae ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh iki lho anak jujur gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, Pak Mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya? Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji. Punya adik? Gak. Gak. Aku dia bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa, sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot bojo iki, gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sopo bae. Ambekan sih, kok ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon niku. Lah katene ya apa? Lho, zaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Bos. Apa? Aman sholat ya teman bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Salatku semedi ya. Nah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampean terus sholat umpamane ngongkon wong sholat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lampine kok. Goblok percelit. Bener Pak Sun, ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane YouTube ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener, ngongkon wong salat ki wajib. Hukume wajib. Oleh pahala. sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Mas, Apa? sampai no eling ora sih lek mambengi ki malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Yo timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi, nggih. Yo. Jangan capek-capek. Yo yo. Nanti pulang kerja
Diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Ndok apa sing paling enak? Ndok pitik. Salah. Ndok pitik. Salah. Pitik. Salah. Ndok apa sing paling enak? Ndok dikukur. Oh enak deh isu-isu. Bisa bahasa Cina toh? Iso Bahasa Cina roti. kongguan, Telek pitik. teletong, Nek manuk angkrem. si otong. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet. Lah piye lho, guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gede-gede ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Ketrak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora ya remuk balungane. Pijet sidone. Ya ora. Kuwi rekoso lho, guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sergep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh dirasa. iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok gitu. Nomor 4. 4PI Reng. Oh 4PI. Iya. Nyelok anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok kita kok mbok lah kene ben jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no bu iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Wong konco. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu amba? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Namine sinten Mas? Mas Ono Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir. Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolokku rodok kembut-kembut. Sentolok rodok kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih Mas. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Terus Bu. Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir lama banget iku Mas. Nggih. Mbak. Wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ra gumun aku. Wong lanang ngamuk sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi.
Tara sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro Sri? Ya gak tentu sih Mbak, kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tahu Mbak badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangen. Aja meneh badang badek bareng iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih Mbak. Lah gua gak tau digawe Mas Walid ta. Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Mosok wis gak iso ngadeg. Aja meneh ngadeg to Sri, wong tak sebol ae lho gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebol. Ngono ku mbok dikudang, tak sentil-sentil, tak tarik-tarik. Ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep ngono. Wis to Mbak sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to deng gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek yo awak gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji. Yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae Mbak kok repot. Kok dikesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangat aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjah. Mbak, sampeane wayu tapi bojone ya tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa ya sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saithik nu paling apa ora ya menggeh-menggeh kuwi. Dik, Apa? umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh toh? Nyapa ora gelem. Alah mas. Karo turu wae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kambun bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jombok kon lebokne lho ya aku. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Dek ini anak bocah gak ndek penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene ya kuwi lho. Saiki anak wong gak ndek dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Gonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun nek ora gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem yo. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjah. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Gonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun nek ora gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ora apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soale wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki 4 dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anjah.
Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ini enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Woi. Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo anu wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rabi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parahnya. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jodo? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya moh ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, wi tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk no nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kowe sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Riwe. Ketek nih Kak, ketek memek. Ya. Mudune apa nih disit? Sikile. Ah ya salah.
Ketek menek mudune apane dhisik? Buntute. Udu. Dase. Ra. Awake. Ayo ora. Uyuhe. Masa ana uyuhe lho? Nang ketek nguyuh sing dhuwur tur tiba uyuhe ndek. Ya ora keteke munggah terus mudun apane dhisik. Wis ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Karep-karepe keteke. Arep mudun sikile dhisik jamen keteke ngono. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani pira? Ya jalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Si Victor Bo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Mbak, kacang apa sing dimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Masamu aku gak ngerti tapi. Heh? Lah nek ngerti kacang apa jal? Pertanyaan ini jurusanmu apa nih? Gak ngerti masamu aku. Heh? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang apa? Ya kacang mateng toh. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog dimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarine mau ngerti. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab ya anu Mas. ya kacang sing ning jero apemku. Ngono ta? Paling yo ngono. Gak kudu. Lah Apa? Duit lonjo. Lho, lah sampean ki piye to? Duit sing wingi lho isih lho kok gage-gage ngenai sengit aku nek kaya ngene iki, Mas. Ya disimpen sih. Sampean ki piye to? Apa sampean ki ora ngerti wong wedok ki boros? Wong wedok ki tukang entek-entekke duit. Apa disimpen sampean dhewe lho menyang-menyang karaoke, menyang ngopi karo kancane nongkrong ngono lho. Wong lanang kok ming pegaweane kerja golek duit nek bojone. Wis kira. Wah aku nggadekke pekarangan nang BRI payu 85 yuta. Tak tukokke tuyul nang Gunung Kawi entuk 3. Mulai tak adai kerdus Supermi. Tak tumpake bis sumber kencana. Teko mantingan mabuk loro tele-tele tak buak dalan. Garek siji tekan ngomah ki ora gelem nyolong gur mentil ae. Saya ini iki. Ayo amoh bojomu padahal tuyule ya iki. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Tak dudi ndokku. Kok jelas. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mau ngono ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi.
Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki jek esuk lho aku kok dikai garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung jek isuk ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono tapi ya jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak rusakan aku ndang. Aku wis suwi kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kowe Yo ora masalah. dupak poron. Yo ora apa-apa angger dupak yang nganggo lambe. Ini parahnya. Lah iki nyapa? Ini ki nak randi bojo ngempek. Apa piye? Yo ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ini ki apik piye? Yo ngopi karo udut to. Mengkerepekmu lah. Yo ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak yo padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe yo pengen lho. Mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omong no. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga. Dene dijukuk orang ketiga, ya wis ana 50.000 dinggo ijab ning KUA. Bandane sapa dadak kok nyangoni barang. Terus ade golek eneh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol yo ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Yo mudak pinter. Gak ngurus ya. Anja. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Karena yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dia ingin nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge? Pemangsane aku ki
Wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Le. Piye cah iki? Ya ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok bedal. Ya ora disodok malah mancep. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Abrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki wae nantang wong. Rasa maido. Cilik lo malati, iso blending wetengmu. Sedot kuwi kok gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Alah, tak sedot genten paling polahmu ya ora karo-karuan. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki cek iso lho aku kok dikai garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung cek isu ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden bisa ngetokno telek ngono tapi ya jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Menggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet to. Ndek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Kowe iki ayu-ayu kok mau mbako to yu. Apa tenan to wi? Tenan, mosok kowe ra ngandel to. Jelalahe mbakone grewol. Lak yo apek ku. Takoni wong-wong sing tau karo aku iki lho. Apa kurang gawean? Mending yo tekok sing duwe langsung to. Lah kuwi wingi ndek cerita iki. Enak ceritane to tibake. Mumpung aku nganggur iki, tak rungokne. Lah aku kan bar dintup to ya. Hati-hati lho nek dintup. Engko ntupe keri bahaya. Isuk wi aku bar ngentup. Lah sorene wi aku ape dintup wong liya ngono lho. Lah kok ngalahne parkirane? Padha antri. Lah ceritane, wong jenenge lumrahe wong ya sadurunge ngentup kan ya pemanasan to ya. Lah iya to, ben seru lho. Ya aku dimik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Terus dimik iki, surup-surup ngono suwange dipedhep ngene. Duh. Iya to weh. Lah kok ngantek gak? Didelok wong wedok iki lak sikile njebobok ya ora enak, banjir. Tapi lak sikile ceking iku enak, garing, tak omongi wong lanang-lanang iki lho. Ojo gur didelok wong wedok ayu, sawangane ayu. Bodine kaya gitar Spanyol, belum tentu. Sing bokonge menul-menul semok iku belum tentu. Iso-iso banjir ngelangi sampean. Tak omongi lho iki. Enggak sikil. Apa lagi? Yo kok isih takok ae iki lho. Gak suka lah aku kok sekor dirujak ning mlayu aja brodol lah cangkeme. Gak suka piye to, Mak? Wong ditakoki kok gak suka iki lho.
Rujak cingor gendeng masak alap. Oh alah, diganti toh masak iki. Gak ngerti aku. Pisan kas kowe muni rujak congor tak antentang lho cangkemmu. Cok buncet ngono tok. Iya Mak, ditakoki ngono ae kok nesu-nesu. Kok geting aku. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene yuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mau ngono ra gumun aku. Wong lanang ambek sakmene, sik njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Aku ini nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu ketoke ngenyek ngono to. Mas, Nyapa? kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Tarah nyatane yo ngono. Lha wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalane cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ra marem. Kok yo nantang wong wedok ping Ayu jane Mbak Egi. Tapi kok dodone trepes. Trepes mata cangkem. Kuwi ngono jenenge kutilang darat. Kurus tinggi, dada rata. Kok lek kadung dibukane melek matane, ngadeg barange. Otomatis normal kok. Iki pas gawe wedok tulen, ya wedok tulen Kang. Lah sing ngomong daden-daden ya sapa? Iki lambe kuping. Leh paling mbok seri kunir. Lambe iki dudu lambe liyane, pikiranmu wis teko apem ae apem. Yuh. Oh enak wi. Gurih. Aku lek pas genduren nemu apem no. Ayo to, Dik. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Wis ndak tahan ka lho. Lawang nganggur lho. Dene di bojo apa kok dolanan lawang kuwi. Kan aku ndak bisa lihat wis nganggur 1 minggu lho. Tapi ya wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering gini ngono ya, Mas. Selalu nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak suka sih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Sing cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang ngrasa ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoke gelem ra gelem kudu gelem. Lebok nih bolongan botol aqua kono. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane. Yo pemanasan to yo. Lah iya to ben seru lho. Ya aku dimik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Dimik iki, surup-surup ngono suwange dibedep ngene. Tuh. Iya to wis. Lah kok ngantek gaber-gaber ngono. Nah, ditekoni apa wi? Kowe bar karo sapa to, Dik? Loh, lah nek apa Mas aku ngono. Wah, mbune mbakku tok iki. Nek ndelok gaber-gaber ngono kuwi ketoke wong tuwek kuwi. Mbakune grewol. Iya, aku ngono to. Ngaku aku jujur kok. Walah, tuwek bareng ya doyan to tibake. Iki yo kanggo kowe kabeh yo. Nek sekirane kowe bar selingkuh nih gage diumbah cah, terutama bagian pentil, tenan. Nek bagian papak cah ora nek ambune rokok ya ngene. Nek pentil ki pasti ngono. Iki tenan cah iki cerita nyata iki yo. Kalau rungokno
Pentele kon ngumbah. Aku gak ngapusi tenang. Mas, Apa, Dik? islik yo. Yah ini yang ngejak idlik. Aku kembut-kembut, Mas. Goyong kono lho. Nggak pengen dah sampean. Yo pengen to. Awan-awan ngejak gulat apa yo seru. Awan rapopo engko bengi yo indone ya. Ngene iki lho, duwe bojo doyan ijlik nang awak marakne sehat. Lah piye olahraga terus. Arep takok. Kena opo sing lanang sing kejepit? Kok sing jerit kok sing wedok? Kae urung iso mecah nih. Ya urung lah kowe ditekoni bundet ngene kok. Tak omongno ya. Piye? Nyapo kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampai gadok kok rakon jerit. Cara sing marai enak ya sing ditetel-tetele kuwi lho. Re panggah senep. Senep, Mas. Wong ngerti senep kok njaluk nah apa ya tumon iki. Penak, Mas. Re panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome praya panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang sing tahu diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekon jero. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu merebut kamu dari dia loh. Iya, ora dandan lho wis ganteng. Terus sampai sekarang kamu juga gadis. Aku dibilang aku rugi lek merebut. Iya, aku paham kuwi. Terus aja no. Kucritmu cuwi lek mentik. Yo kok jarang sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bintang gede. Senyaman di kono loh. Ya wis aku tak adus sik. Ya. Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. Ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Roh gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu opo piye? Tak omongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Oh, larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Kowe pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja piye kerae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi telu kira-kira. Sasi telu berarti kowe urun tangan karo sikil. Lah lek moto karo irunge ya kon golek pakene dhewe kono. Berarti ora aku tok lho sing gawe. Soalnya lek golek sing resiko ya bayar. Nggo dhuwit gambar ungkal iki. Duit dhuwit ora? Siliono sik ya. Tak nggo golek spek bidadari. Bi. Enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekase jaran gelem. Lho kok jaran. Enak iki aku ready. Wegah. Penak. Lah penake nggondi? Sekali mlebu belum ngono langsung los sak ndas-ndasmu. Ngalahne terowongane. Lah kuwi kena golahan parkir. Katrok ndene. Anjir. Nyapa to kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing mari gak iso move on ya apa? Sing mari gak iso lali aku untune Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu to. Jan, gak ngerti wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet lu langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kewalik iki? Mosok wedok iso ngaceng? Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora usah digetuni. Golek liyane Slamet kan ya akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Lah nek kon padha plek ya ora iso no. Apa ora pengen jajal sing jenenge Ari Iwan? Aku wis tau karo Agus ya ora mampeh, karo Mas Pur ya ora enak, karo Mas Imam ya ora puas.
Wis to, nek gugu omongku njajal sing jenenge Ari Iwan. Marem-marem. Anjay. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kecil kayak gitu toh. Lho kok jaran. Lah wong cilik ae yo mimel kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ya nggak cemburu aku. Padulu cemburu ketok ulatmu lu peteng. Ndi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh Indah toh? Iya. Kamu datang enggak? Kapan itu? Minggu somben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Malu-maluin aku loh. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ora ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cah dedok ora iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anjay. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak welut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Manuk goblok kuwi jenenge. Goblok piye lho? Wong ora tangi bingung leh nangekne. Wong enek lagu dramatis sedih dengan kereta malam ku pulang sendiri kok malah dhek tangi nek manuk goblok renek neh. Lah iki lho lagu sedih kok malah olehmu nyanyi karo bunga-bunga. Yo kaget manukku. Masane bunyi-bunyi ning pinggir dalan sepi. Apa yang ngejak kentu pocong ta? Lah nyapa pocong? Lah wong lho akeh. Karo pocong digeletak ndase malah bar. Manuk goblok ngono ora mbok amputasi ae. Piye ta karepmu? Renek manuke ya ora sahdu yo. Mas Yanto. Iki cawetmu ketinggalan. Berarti gonamu kanggo. Wis urung bayar, San. Duit besok ae. Bayar sih, Mas. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15. Tapi sing cepet. Meragukan ilatku we. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae cah kene. Ndang. Malah gledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Nggih.
Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. Inji. Oh, iya. Terus keluhannya apa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir. Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolokku rodok kembut-kembut. Sentolok rodok kembut-kembut. Niki ngeten nggih Mas. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Terus Bu. Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala lagi Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku Mas. Nggih. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe. Eram-eram. Lah ra iso. Tempe neng jero lontong, tempe arem-arem. Arem, nek lontong neng jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Yang mulai Ngapa tuh Pak? yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk kowe ngono aja sing ndelok. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Kak ngomong kuwi apa kok ngomong kuwi apa sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iki gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sopo? Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Dik. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon niku. Lah katene ya apa? Lho, zaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes Rek. Sido apa ora? Setoya, bentar lagi Mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet ora wis-wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjing belum tiga ya. Napa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jemblem banget ngono lo? Kuru. Kuru dari mana? Wong BP kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa diungkit-ungkit. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok ae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe. Eram-eram. Lah ra iso. Tempe neng jero lontong, tempe arem-arem. Nek lontong ning jero tempe Merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas
goreng. Ya mulai. Ya apa tuh Pak? Yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyuh enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk kowe ngono aja sing ndelokake cacile. Lah Nur, tanggaku tuku motor anyar ditumpaki bojone kok gak oleh. Nyapa ya, Nek? Ya mbuh. Ngene lho men kemen. Loh, kok ajaran malah dikemen-kemenke. Nanti aja kakek mangan gedhong sembukan karo brengkesan becot to mangkane iki, Jen. Nyapa ndadak teko mangan barang. Walah tutur arep kandangan angel tenan. Angel piye lho? Kuwi ngono sing anyar motore metik sing ditumpaki ya motore metik lapo kon numpaki bojone iku lho lapo ngono lho. Lah aku penasaran makane pengen numpaki. Kuwi untung kowe ora digedhike wong sak donya. Ya Allah. Lah iya. Men, sejak esok lho ki kok iso tumpak-tumpak ndek bojone wong. Anjir. Iki ora tau nggo cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho ora nggo cawet. Kok awan bengi aku ora tau nggo cawet ya. Aku mbak seneng Mas. Iki jane masyarakat nomor piro jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar lho piye. Lah ra sida kudungan ki lho. Lek pengen anyep rene lak koloni sayang ya. Heeh. Anyep popo malah ungkep kuwi. Kayu delengkok jaran. Lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Iki nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Sedih aku, pokoknya aku dino iki sik sedih iki. Gek kowe iki lho sedihnya apa? Wis to rasa mewek, mundak ilang ku ayumu. Lah perkarane iki apa? Kok ngantek sedih? Aku sedih. Mamung ora mbok jak iclik. Lah wis tak enteni kesuwen kok ngantek keturun to aku. Lah nyapa ora mbok gugah iki. Ora usah nangis to. Aku ngono iki malah terenyuh to. Mas. Nyapa? Ayo budal to. Budal ning ndi? Wong panase koyo ngene kok. Golek nggon. Lah nyapa dadak golek nggon? Nang omah kan sepi. Kita cari tempat yang indah. Alah kesuwen ning ngisor pring lho. Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng. Nek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho, Mas. Beda apane wong bentuke ya ora malih ya. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Alah kok nah kan ya iso to. Piye to? Ini parahnya. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak mau ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Anjir. Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang? Takok, Dek. Takok to nantang nyilu-nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah. Kakung wis suwi lho, ora tak cas lho. Mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker.
Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Wani aku. Dilem sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek Des. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Mbak, sepil barangnya Cang. Sakmen kok barang wis elek Mas, beli elek. Lah ngono sing dibahas celaki ijlik kae. Sampe nek tak sepilne barang ki ya mesti mutang sak menika. Ayo, dadi yo elek tenan lho. Aduh dek, enak Mas. Enak kondi. Anja. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas? Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Nek Lho kok jarang. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna. Halo yang. Halo. Kenapa? Duit kuntek ya? Duit? Iya. Lah wingi sak transfer ya lo. Lah mau transfer lo sasi kepungkur. Kurang? Ya wis entek to. Oh. 2 juta? 50 ae ya. 50? Iya. Kok didik men 50 juta iki? Aku wis cukup iki lho. Lah terus piro? 1 juta ya? Ya nek enak ya ora apa-apa. Tapi enggak ngasih seminggu enggak lo ya? Seminggu? Lah ura-ura minggu aku. Terus sampai rantai. Harus tangguh nyawer ya. Lah dhewe arep nyawer duwite ora nutut. Oh, arep nyawer. Yo. Coba yang susah toh. Bojomu nang Taiwan ora sampe yang susah. Lah rumang samu aku gak susah ya. Aduh harus bojo. 100 juta ya? Yo, ndang kirimen ya. Selak kanggo. Kok 100 juta ini enggak nang seminggu? Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Mira terima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya, kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabini aku mikir, Kok iso ngono? sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Krikil kerining sikil. Terus yen kripik kuwi apa, Mak? Nek keripik kuwi kerining Kerining apa, Mak? keripik kerining Ning apa roh pora? kerining apa, Bos? Yo mbuh golek ana sik to. Apa sih itu apa? Keripik kerining kuping gak salah. Yo salah, goleki sing bener to. Keripik apa to ki jan kok gunting lah aku gak suka ngene iki. Gak tau teku. Lah apa tek kok sing nonton? Lah wong sing lakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Kemasane rabi penak lho piye. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumah kamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem ora tawar ora kok iki.
Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho. Lah kok mbok gawa ngalor ngidul to? Anja. Ini parah ini. Nah, basa Jawane kunduran truk iki apa? Mantek. Innalillahi ngono lho ya. Kok ngono to? Lah piye wong kunduran truk lho kok dadak di basa Jawa napa basa Jawane nek ra matek Ya menawa ana basa Jawane ngono kok. Iya meneh nek wis kunduran truk kene lho arep lapo. Tapi yo. Gus, saya mau tanya boleh nggak Gus? Hukumnya suami yang tidak mau menafkahi istri ataupun pelit itu hukumnya apa Gus? Pelit. Pelit, perhitungan. Tapi kalau sama teman tidak ada perhitungan, tapi sama istri ada hitungannya. Galak tenan iki ora wani jawab kau. Jane wong-wong ya wis ngerti jawabane dhewe ya ora penak. Pengen tahu dari Gus aja. Ya itu wis. Ya dosalah dia, dosalah. Berani menikahi harus berani menafkahi. Mboten dinafkahi mboten napa-napa. Ibu-ibu niki saged mados arta yambek. Aja nesu to, aja nesu. Wong lanang iki wis muni hilaf. Mulai kok kene insyaallah ngrungokne iki yo mari sregep kok. Hilaf kok bertahun-tahun nggih Gus. Ya. Mas, Apa? malam apa? Malam Setu no. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, Mas, aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dino Setu kok. Jumat ndengi lho. Wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sarti mah yo ora penak ora mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben, sesuk mana tak kok ben bundra. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ora dolanan neh ya to. Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. kowe teko tak bleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke tisu. Kok sok rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Bek. Tutup botol ki sesuk tak kecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milah gelo tambah aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampe anak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep beleno pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah ki ngajak gendut sesuk tak gedek lho kaya. Aku ki sida pean rabi prato yang. Yo sida to yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung. Asita ki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Aku tak golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak. Aku ya butuh ijlik barang, ya butuh liyane. Aku lho ya ngebet, tapi ya piye meneh, keadaan lho nggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Kemasan enak apa piye digantung ini ki. Era sita ki ngomong. Ndeng satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Anjir.